Alhamdulillah ya. Bengi iki juga disiarkan langsung, Nduk. Ngono. Lumantar ya kuwi channel YouTube Astra Brata Media. Oh, ngono ya, Mak. Ya. Dadi iki sing mirsani ora mung kang mapan ana ing lokasi, iya. Nanging uga dipirsani. Heeh. Lumantar channel YouTube Astra Brata Media ya kuwi para sutresna budaya, khususnya pecinta wayang kulit. Khususnya meneh sing selalu setia mengikuti channel YouTube awake dhewe ya kuwi Astra Brata Media. Oh ngono ya Mak. Iya, alhamdulillah. Wah, bombong kawuran bungah kok, Nduk. Heeh. Bisa sowan ana ing laladan masyarakat Dimong ana ing Madiun. Heeh. Pancene siji desa mawa cara maknane. Penonton wayang kuwi tiap daerah kuwi kelangenane utawa selirane siji-siji, selirane utawa pekeremane kuwi dhewe-dhewe. Oh, ngono. Penonton Nganjuk wis beda karo penonton Kediri hawane. Ya. Beda meneh karo Tulungagung, beda meneh kaya bengi iki ning Madiun. Pinter-pintere awake dhewe menjadi pelaku seni dalam menyuguhkan kemasan wayang kulit no. Oh, ngono ya, Mak. Iya, iya ngestokke dawuh. Iki uga pagelaran malam hari ini, uga disupport. Iya. Disupport ya kuwi setunggal. Khususnya masyarakat Desa Dimong piyambak, nggih. Angka kalih nuwun inggih punika dipun sponsori rumah makan Garang Asem Ibu Lurah Dimong. Oh ngono. Iya, iya ya Mak iya. Angka 3 ya kuwi toko Basar Murah Dimong. Oh ngono. Angka 4 ya kuwi toko sembako Mbak Mimin Dimong. Sak banjure ya kuwi uga disponsori toko alat sepeda Butari. Uga ora lali dealer motor Janendra Motor. Wah iya, iya ya Mak. Uga klinik Wahyu Husada Kang Sarto pentol daging super Pakjo, pentole wong Madiun. Ngono ya Mak. Ya, alhamdulillah rabbil alamin. Dasare para pamirsa sutresna budaya khususnya ning Desa Dimong kene wis ngrumangsani kok, Nduk. Ning kene iki agamane kecekel ning budayane ya ora ditinggal. Oh ngono. Pedoman warga masyarakat ingkang mapan ana ing Desa Dimong wis menjadi prinsip dan rumus. Iya, kepiye? Dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dengan seni dan budaya hidup akan terasa lebih indah. Wo ngono ya Mak. Dadi iki intine adicara bersih desa utawa sedekah bumi kang minangka dadi tradisi utawa adat istiadate warga Desa Dimong. Kuwi jane ya perintahe agama, intine siji ya kuwi sedekahan. Siji sedekahan. Ya. Angka 2 ya kuwi nyambung tali silaturahmi, Siji sedekahan, 2 nyambung tali silaturahmi. Lan angka 3 ya kuwi dana rasa nyenengke marang kabeh para warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Kene agamane ora ditinggal ning budayane tetep digondheli kenceng. Mula sadurunge ya kuwi ngaturke tetembangan kang maneka warna. Lan uga ngaturi Mas Mio. Iya. Mas Mio uga sing dadi lelantaran utawa jembatan. Iya. Awake dhewe sak kanca Astra Brata bisa sowan ana ing kene ngaturke panuwun. Sadurunge ngaturke tetembangan maneka warna. Luwih dhisik iki uga ana pamundhut lagu yang bernapaskan dengan agama. Apa kuwi? Pepeling didhisikne, Nduk. Pepeling. Ya, kanggo ngelingke karo agamane. Oh, ngono ya, Mak. Iya, ngestokke dawuh. Nganggo bawa dibawani luwih dhisik, Nduk. Wah iya. Iya ya, Mak, ya ngestokke dawuh.
larase slendro paya. Monggo Mas Heru linanta kula aturi bawa pepeling rukun Islam kagem mukadimah salam pambuka wonten ing sisen limbukan menika. Wo ngono. Heeh. Sumangga Mas Heru. Heeh. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sasama tembang menika nggih kula kintunaken dumateng sedaya panitia bersih desa. Mugi saged karananing penggalih lan dadosa jampi sayah tamba kesel ya Mak. Iya. Monggo dilanjut Mas Her. Aja padha ditinggalke rukun Islam sahadate kang angka siji mau sore uga wis diwiwiti ya kuwi wayang pakliran padat. Adine awake dhewe. Putrane Mas Mio. Iya, wayangane calone apik, calone bregas. Iya. Bocahe bagus. Iya. Kaya Kamajaya. Iya. Bapake kaya Kumudu. Lah iya. Lah iya, iya. Semangat. Iya. Lanjut Mas Her. Iya. Kang angka loro solat dene kang telu uga salam-salam kanggo para penggemar ya kuwi channel YouTube Asta Brata Media sing ana ing luar negeri. Iya, saka Hong Kong, saka Taiwan lan saka negara liyane akeh banget. Iya, salam mugi-mugi pagelaran Darul sakmangke saged damel kanca lek-lekan. Iya, kanca melekan. Kopine diler, klethikane disiapne. Lah iya, monggo lanjut. Ramadan nindake poso papat zakat ping 5 ibadah haji menawi rukun Islami sampun ditindakaken sedaya tegesipun rukun Islamipun kados pundi Mas Heru? Rukun Islam sampurna iya ditibake pepeling karo Mas Mio supaya munggah ana ing papanggungan ngancani awake dhewe omong. Oh ngono ya, Mak. Monggo pepeling dados to. Yuk, clorot. Yo.
duhur lan asar salat sayang tingadoke tindak mungkar magrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe kono iku perintah agama elingono ing dunya bangsa ela sabar lan tawakal Sekali lagi. sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga. Tansah dielingke wis pancene padha nindakake asal wis menanjak wayahe sembahyang ngatasi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagae agama ikang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan setumaningan luwih sampurna yen berjamaah. subuh duhur lan asar salat sayang tingadoke tindak mungkar magrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe Kono iku perintah agama elingono ing donya bangsa ela sabar lan tawakal masa sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga. Wilujeng dalu selamat malam Mas Mio. Nggih wilujeng dalu selamat malam ugi Mak Cangik Yulimbo. Alhamdulillah. Nggih, selamat datang wonten ing tlatah Dimong City. Wah, Dimong City. Nggih, keluarga. Saderengipun matur kata-kata kula ugi ngaturaken panuwun terima kasih kagem panjenengan lho Mas Mio. Lah napa? Inggih kanthi jembatan panjenengan utawi lantaran perantara panjenengan kula saged ngaraketaken tali silaturahmi katur nuwun inggih keluarga besar ing laladan Desa Dimong mriki. Samonten ugi matur nuwun kadang-kadang Astra Brata panjenengan ugi Mak Cangik Yulimbo sampun Inggih. kersa wonten ing hadir wonten ing tlatah mriki sowaning tlatah Dimong. Alhamdulillah, Ah. tambah dulur, Tambah dulur. rezeki. Nggih, kula saged sowan mriki pun bolak-balik kula mriki. Nggih, Nek kula biyen- percaya dasare arepa dalange sapa wae Nggih. sing ngisi limbukan ning tlatah Dimong ki mesti sampean. Nah, sing kena disambati ya ora aku tok kok. Yo Lah, ora dagelan sing kena dibayari nggo beras ki ya mung aku. Oh ngono ya Mas. Nggih. Pek borongan sak sound sisteme lho. Nggih. Luar biasa. Nggih alhamdulillah ndereke panjenengan kasuwun ndereke Asta Brata wedal dalu punika lumantar Mas RT. Nggih. Rawuh wekdal dalu punika Mbah Lurah niku wajan sembodo Pak matur sembah Sujarwo. Pak Lurah Pak Sujarwo. Bang Jarwo. Iya,
Bang Jarwo. Ya. Bang Jarwo itu Heeh. Purnawirawan. Oh, Bang Jarwo. Purnawirawan Polri. Oh, Ah. Pak Kepala Desa. Pak Kepala Desa Purnawirawan Polri dulu jabatannya pun Satlantas Polres Madiun. Wah, luar Juga biasa. ditresnani kali sedaya masyarakat Dimong nitik sudah 2 periode wekdal dalu punika mugi-mugi ingkang ketiga saged kasembadan. Amin ya robbal alamin. Aku nerokne swarane Jarwo iso watuk dhewe. Lah wis Jarwo sapa? Sing teng TV nika, oh sanes nika to? Beda iki Oh, Jarwo beda. Kepala Desa. Oh nggih, piyantunipun gagah pideksa gedhe dhuwur. Aku nek ngadep panjenenganipun iso ndangak. Sumbut ya, Mas. Dateng Sragen, Gus. Lanjut. Ojo lali Arek yo. Bimong bergoyang Mas Mio. Mbak Engga. Astabrata. Nangis sakjroning atiku sakwise Lanjut. Ojo Hey. lali babamu bukan mono kelas Terima kasih Mbak Enggar. Sami-sami. Mak Canggih Yulimbo. Dalem Mas Mio. Wekdal dalu punika Ya. Ketua Umum Pepadi Madiun pripun Bapak Anang Dewanugi Rawuh. Apa nggih, Mas? Nggih sugeng pinarak Wah, lenggah. alhamdulillah, derek ajar Bapak. Iji. Derek nempel kamardikanipun. Agaten. Mas Mio, dawuh. iki lebih afdolnya jika Bapak Kepala Desa Pak Sujarwo Sarjana Hukum Nggih. katuran minggah wonten ing pepanggungan. Kaderekke koordinator
operator lapangan Ya. pripun Mas RT, Oke. Mas Mantri. Siap, Mas Piantunipun bagus Oh, iya. ning urung rabi. Wedeh. Mas Mantri. Iya. Niku sing koordinasi kali manajemen Astabrata sing buat Luar- repot malah Mas Mas Mantri. Mantri niku. menika. Ya. Jare mau Mas Mantri, ora iso nyuntik, oh tetep mantri. Lah ya engko nek wis duwe bojo malah iso nyuntik. Lah nggih. Monggo kadereke tindakipun kidemang kalih Mas Mantri. Kasuwun kanthi sanget jumeneng cekarsake papan palenggahan tumuju wonten ing sasana budaya. Monggo, Bapak Kepala Desa Kalimantan. Ngaturaken sepatah dua patah kata komentar pada malam hari ini. Monggo Bapak Ketua Umum mbok bilih kersa minggah ing pepanggungan. Monggo Pak Anang. Monggo Bapak. Monggo minggah mriku. Siap. Sip. Monggo Mas Mantri. Niki nyuwun pangapunten Injih. kagem Bapak Ibu sedaya kemawon. Lho. Mas Dalang Nggih, kados pundi Bapak? niki profesine piyambak-piyambak. Oh, ngaten nggih. Napa melih niki rawuh Nggih. Ketua Pepadi Kabupaten Madiun. Alhamdulillah matur nuwun sampun dipun berkahi. Nggih. Beliau menika ngalah-ngalahi Pak Dalang nek napa melih nek nyekar. Oh, ngaten nggih. Gending napa kemawon sampun cekap. Alhamdulillah. Lajeng wakil kula Nggih. nika wonten Mas Mantri senajan mboten tau nyuntik. Heeh. Panjen dereng wancine nyuntik Nggih. kados panjenengan. Nggih. Niki kula namung nyuwun gending mawon. Oh, ngaten, Sing nggih. setunggal niki sewenengane kula niku Taman Juruk. Oh, iya. Sing nomor kalih ini Podang Kuning. Oke, siap. Salajengipun kula pasrahaken dumateng menika Nggih. Kang Mas Ketua Pepadi kalian Mas Mantri mangke. Nggih. Kula bagian nyawer mawon. Wah, luar iki. biasa Sing penting ngeten niki lho. Mangkane rong periode dadi niku di antara panjenenganipun niku ora cetil. Nggih. Wah, jan luar biasa. Nyuwun sewu dhuwit ki ora diitung nek Mbah Lurah. Lah niku lho. Wah, kok repot mawon to, Mbah? Nggih. Lah, wong sedaya pun diborong lumantar Pak Panitia. Boten Kok saking ngeti repot, meo, Mbak Lurah. Nggih, Boten lah. saking ngeti meo. Nggih. Meo pun meo menentu persenan 2% wau. Ah, nggih. Nggih. Oh, Pak Oh, Kendang. Mas Arya, Mas Wah, Arya. disawer dhewe Pak Wah, Kendang. jan, Pak Kendang luar Lagi biasa. iki lho disawer Pak Kendang. Loh. Nggih luar biasa loh. Nggih. Bucange. Wah, Niki jan. biasanya dalang-dalang niku mesti ngasta kalih. Injih. Nggih. Dia samping wayangan mestine kendang jaipong. Nggih. Nggih. Niki- Malah nek kula betake penjaipong sendiri malah nesu Pak. Nyepelekne. Oh, Nggih. ngaten. Nggih. Malah seneng ngaten iki. Kayak biasane sing ngampleng niku gedhi ki ya cilik. Nggih, cilik cabai rawit. Cilik ngengkel kuwi yo. Masa. Ngengkel penuh uti keng. Bapak Anang nggih. Pak Anang, Ketua Pepadi. Nyuwun podangane Taman Juruk. Podangane dipun bawani napa kados pundi niki mengke? Heeh. Niku mengke gaya-gayane Kang Mantri niku lho. Oh, ngaten. Mantri niku wis niku pun klop nek kalih Mbak Lurah. Oh, siap. Tek putih-putih mawon Mbak Lurahne sing nyuwun niku sing ngending. Dan niki nuwun sewu kula Nggih. nggih wonten Pak Haji Sayuti. Oh, nggih. Nah, tetep tak anu wong dulur lanang. Oh, nggih. Malah niki amberkahi panjenengan dereng
genep 35 dina wangsul saking tanah suci. Alhamdulillah. Mabrur. Niki nek anu saiki aku nek nyeluk malih kaji. Kaji. Ah teko Ji. Witeh, lho. Aduh kaji. Bar diceluk Pak Kaji kok terus dijangkar piye to, Bos? Lah ta ya adikku. Oh, ya ngadeg, Dik. Oh, kowe melu-melu to. Lah omonge adine kok Iso nyetrum. aku ki gampang nular. Nyuwun barokahipun nyekar. Pak Haji Saidi. Oh, Nggih. ngaten. Nek kula pun biasa ngeten. Wong kula niki biasane nderekne Mas Miyo. Alah, Kula kepengin mirengaken swanten panjenengan Bapak. Nah, jenengan riyen Tapi mengke kula Pak. niki mboten dalang lho. Oh, mboten napa-napa. Kula niki ketuang mergo dangkesane kados ngenten-ngenten iki lho. Samar nek kon nyiprati job, rame. Oh, nggih. Jobe rame dalang tung lor Pak Anang kidul, Pak Anang dalang. Tendanganku asik dianter iki. Aku yo sik duwe tendangan T. Lho, Nggih, Bapak. lah wong dijob sone lho. Heeh. Yuh, ndase mumet lho. Mumet aku. Ora mumet piye wong anggaran nggih tuku solar kurang. Kowe iki yo perhitungan. Mboten, Bos. Niku wau dadi kula mirengne jenengan ngengenan perkara. Mbok wau. Mboten los. Dek winginane kan nembe suran. Amin, amin. Pak Anang, nggih alhamdulillah. Kok teng rika nggih dugi dalu kula. Nyanyi ayo Bos, nyanyi wis Ayo rasa. Bos. Nggih. Jadi. Nggih, niki di samping napa niku bersih desa. Niki kan tesih 17 Agustus mau nembe mangke diperingati to. Nggih. Nah, kula tak bawa aja pengen ngono. Nggih kula ngiyani Kowe jenengan. kok tak brok mumu nyolot dawa kowe kok. Nah menika pendekar. Pendekar. Nggih. Aja macam-macam brok tendas. Lah. Wong brok ora inget-inget apa ya kenek apa yo. Monggo, Bapak Ketua. Niki nun sewu. Nggih, kados pundi? Niki jane KTP-ne nggene kula. Oh, ngaten. Ning ora tau mulih. Oh, lah iya. Ayo ora usah tekon dinti. Ayo nyanyi Bos. Aku Nggih. ngerti kok nggih. Iki live streaming. Mangke terus dipun lajengaken Iya. 45. Oh, cocok nggih. Nggih. Heeh, Kula tak bawa sang proklamator. Luar biasa nggih. Biasa di luar. Oh nggih nggih. Di luar aman. Nggih, Di luar. Bapak Ketua Pepadi kula aturi nyekar. Monggo. Semoga, semoga. Heeh. Nggih. Dagelan Iki mongkon. sak pinten? Anu, Yaning Taman. Oh, dangan dulu welak. Memulai suar kipung karno Memulih suargi Bung Karno. Iya. Saya narasinya Oh, iya, memperkuat artikulasi jenengan. Menika Pak Dewan. Iya. Nyun sewu. Pak Sayuti nggih. Berarti isik-isik dhuwuran. Jenengan Dewan to? Wakil. Kula pucuk pemerintahan, Pak. RT. Enggak. RT. Ya, paling dekat dengan rakyat. Lanjeng. Sang pahlawan proklamasi Sang pahlawan proklamasi. Ya ta. Iya bener. labu itu prapna kara Labuhe tumrap negor neng ndi Mas RT iki kok nisih to Mas? Oh nggih. Iya. Lanjut. depani bubar TV
Ramadan indah poso. Udu. Pantes tinulat sami asmanira ngambar kondang sak jagat raya lestaringan tisa tetap tatak tutuk angka yomar dika Tepuk tangan buat Pak Anang Dewan. Biasa. Bapak Ketua Pepadi Madiun. Nah iki. Mereka dipun dawakan lancaran 45. nggih sing napa niku perjuangan nggih Kang. Siap, dilanjutkan lagu-lagu perjuangan. Ya. Tolong, monggo. Komplit sak lagu-lagu perjuangan nih. Ya. Maka lancaran 45 terus. Rahayu rambate ratahayu Lagu-lagu perjuangan. tahun 45